padhang jroning peteng. Panglimbang 5 menit kapetik saka kitab lelakone para rasul bab 5 ayat 34 tekan ayat 42. Para sutresna PLM Kinasih, pitulungan dalam Gusti Mono bisa teko liwat sopo wae lan kanthi srana apa wae. Kalebu pitulungan dalam Gusti bisa teko saka ing antarane wong-wong kang madeg mungsuh. Saka kono, Gusti ngrumentahake kawicaksanan sarta nuwuhake rasa kendel kanggo mratelakake gagasane. Kahanan ing cecolo banget laras karo apa kang katindakake Rabi Gamaliel ing waosan dino iki. Ing ngarepe para warga Sanhedrin kang nedeng ngangah-angah padha kepingin mites kapitayane para murid martakake kabar kabungan dalam Gusti Yesus kanthi cara kekerasan, Rabi Gamaliel ngadeg menehi pamrayuga. "Hei, wong-wong Israel, timbangan dhisik kanthi mateng apa kang bakal padha nduk tindakake marang wong-wong iki." Mangkono panjenengane miwiti panyaruwene marang para warga Sanhedrin. Parpatan dadi tidem. Rabi Gamaliel banjur nerusake pamrayugane. Panjenengane mbeberake prastawa mboko prastawa nggegerake kang kasil dibingkem tumpes dening para Sanhedrin kanthi mateni wong kang dadi panutane. Nanging pamawase Rabi Gamaliel ngandhakake menawa para pendhereke wong kang jeneng Yesus iki siji. Nadyan Yesus panutane wis diukum pati, nanging para pendhereke malah nyawiji golong gilik keporo malah sengkut gumregut martakake piwulang lan parentai. Rabi Gamaliel mungkasi pamrayogane kanthi peling mengkene. "Wis, tokno wae wong-wong iku. Aja padha nduk candhek tumindake. Menawa apa kang katindakake wong-wong iku asale ora saka Allah, mesti bakal kukut lan bubar dewi. Nanging menawa pranyata apa kang katindakake asale saka Allah, kowe kabeh malah bakal kaluputan." Pamrayogane Rabi Gamaliel ditampa kanthi becik. Para rasul diluari lan dikongkon bali. Para sutresna PLM Kinasih, ora gampang nuhoni diri minangka wong bener lan wicaksana ing satengahing kelompok kang beda panemu lan buruk margo luwih ngendelake emosi lan kepentingan-kepentingan liyane. Wong luwih seneng meneng pegah nemoni maneka warna masalah tinimbang mratelakake pamikiran kang cengkah karo pamikirane mayoritas warga kelompok nadyan pamikiran mau bener lan pener. Kita prayoga nulodo Rabi Gamaliel kang wis dadi padhang ing petenging pikir ati lan tumindake warga Sanhedrin. Tumindake Rabi Gamaliel uga kasil nyelametake para rasul nadyan amung sawetara wektu. Sumendhe ing Gusti lan ngrasuk pikiran mening ndadekake tumindak dunung selaras karsa dalam Gusti. Mula ora usah wedi duwe pemikiran beda ing satengahing warga. Panemu bener kudu diperjuangake. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung ngasmo dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama, Yang Putra lan Yang Roh Suci ingkang tansah ngayomi, nuntun lan nganteni pasamuan dalem ing salebeting lumampah tumuju kalanggengan kados sing mula buka sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.